الكمال والسعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita sami pinaringan kesempatan pun paringi kegiatan kesehatan saking ngersanipun Allah sehingga kita saged sareng-sareng rawuh wonten majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh dipun catet lan dipun tetepaken Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya, lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, langkung rumiyin kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal bi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wa minnatu wa syarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun rumiyin sampun dipun bahas pinten-pinten enten sekawan pertanyaan saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang sampun dumugi pertanyaan ingkang kaping 3. Nggih menika dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Kaifa kaya apa yatma'u kepengin apa kalbu, kepengin an yadkhula ingin to mlebu apa kalbu hadratallahi ana ing pangayunan pangarsane Allah, wa huwa halih utawi kalbu iku lam yatatahhar durung sesuci apa kalbu min janabati ghafalatihi saking pira-pira jinabat sangka sebab laline kalbu. Niki dawuh istilahnya majas ya, majas isti'arah. Majas niku milih majas niku apa nggih ngomong sing ora sak pase niku namanya majas. Nek sing pas niku kan godhog banyu dinggo wedang. Ngono ta nggih. Tapi niku ben penak ngomong, lek ngomong lapo godhog wedang. Wedang kok digodhog. Napa? Kowe masak apa? Masak sego. Lek wis sego iku ora usah dimasak. Masak beras ben dadi sego. Niku omongan sing mboten sak pase ngoten jenenge majas. Termasuk bahasa Arab niku kathah majase. Nah, majas niku werni-werni lek teng Arab enten majas namine majas mujawarah. Majas niku nyilih ukara
mujawarah sing disile sing sesandingan. Krana nyanding terus niku sing diceluk duduk wonge, sing diceluk sandinge. Contohnya jenenge Parman, krana dadi bakul tape langsung Pak Tape. Krana sing disanding napa? Tape. Enten wong liwat sampean karo jenenge. Sampeyan nyeluke mosok celuk jenenge. Nyeluke pripun? Mane dodol es liwat ngoten lho. Es, mosok jenenge es. Lho, ngoten niku delalah sing digawa es niku diceluk es itu ya melengak ngoten. Niku jenenge majas mujawarah. Oleh milih ukara krana delok barang sing disandingi sesandingane niki. Nah niki enten dawuh niki enten majase, majas isti'arah namanya. Majas isti'arah, majas niku nyilih ukara, isti'arah niku nyilih panggonan, nyilih makna. Wong jinabat niku lak gatukane kalih soal hadas gedhe to nggih. Jinabat niku gatukane hadas gedhe niku lak istilah fikih ajane. Wong niku lek hadas gedhe diarani jinabat. Lah jinabat niku kudu disuceni, nyuceni jinabat niku nganggo adus. Mergo jinabat niku hadas gedhe. Ngoten lho sakjane. Nah, soal lali ghaflah niku lali niku lak penggaweane ati to nggih. Lali itu penggaweane ati. Lha niku kok terus lali kok terus dianggap jinabat terus dikongkon sesuci. Lha niku nyilih sakjane, nyilih istilah. Sakjane sing dimaksud mboten kok terus ati niku jinabat kaya wong jimak bojone mboten. Padha-padha wong niku lek lali niku padha-padha berakibat dadi hadas gede. Artinya ada kejadian baru yang itu menjadi penghalang untuk bisa masuk ke wilayah ibadah. Lek jinabat lahir menjadi penghalang ibadah lahir. Nah, jinabat batin juga menjadi penghalang ibadah batin. Lho ngoten lho sakjane. Mergo napa? Mulai keng awal pertanyaan keng awal. Kaifa yusriku qalbun suarul akwani muntabi'atun bi mir'atihi. Bagaimana hati itu bisa padang, bisa terang, bisa bersinar kalau gambar-gambar dunia ini sudah mengetel. Apa bahasa Indonesia ini apa? Tercetak. Oh, armune mengetel itu ora penak banget. Sudah tercetak di cerminnya. Artinya gambarnya nggak bisa berubah. Jadi wis kecetak ya. Nek gambare ngilan sing asli niku lak mboten ngoten to. Gambare ngilan niku lagi napa sing diadepi nggih niku sing ketok. Lah meneh wis ngetel kados kacane cah nom-nom niku ming kaca mek sak bunder dawane ming sak kilan anggur mulai kok jeding rambut dipyok-pyok terus cipratane banyu rambut teng kaca niku sesuk lak ngetel nggih. Wis ngetel sesuk sampai mboten ketok. Sing ana gambar ngetel tipak cipratane banyu ya enggak jelas. Upama kene nek kukule cilik ya ora ketok. Gak usah apel diaru-arui padahal ayo mikir sapa kukulen padahal mang wis ngilonan mang. Kenapa gak ketok gambar kukul? Mergo gambare cipratan rambut ngetel teng mriku. Niku sakjane kaya majas isti'arah ya. Bantu-bantu pertanyaan kedua, bagaimana hati itu bisa diajak berangkat menuju kepada Allah? Wong dia keserimpung dengan syahwatnya, seakan-akan hati itu duwe sikil ngoten. Terus syahwat niku kaya tampar iso naleni. Niki namung sanepan. Ing dalem padha-padha kegandolan, padha-padha ora iso budal. Sami kalih pertanyaan sing ketiga. Bagaimana hati itu ingin memasuki arena ketuhanan sementara dia belum bersuci? Hati ini durung disuceni. Tesih kathah kotoran-kotoran hadas-hadas sing kudu disuceni. Di antarane hadas sing paling gede hadas hati niku ghaflah. Napa? Ghaflah, lali. Kula panjenengan iki sering lali. Nek aku iki menungso, lali. Lek aku iku terbatas, lali.
Lah aku itu kudu ibadah. Lali. Lah pun lali ngoten niku Mas yo. Maca Quran ya lali. Gila. Kula jenengan kadung lali ya. Niku maca Quran pas khataman ngoten niku. Khataman tahtimul Quran. Oleh tiduran maca juz Amma ngoten. Wis diwaca Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasawwara saking pinter leh maca sampai ora kena dirungokno. Jadi saking kerep maca sampai ora kena dirungokno. Git ngoten niku atine bangga rumangsa lek aku luwih pinter timbang liyane. Apa sing nduk mau dina sak durung kula maca gratul darusan kok ndremumuk kaya wong tuwek tekenan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoten. Sing niku ngoten, basa ngoten dhek giliran dhek sing maca langsung digiyetno persnel 6. Ngoten. Langsung kecepatane 80 mil per jam. Wah, Bismillahirrahmanirrahim. Dalin hat mat kuat nas. Wah ya sampai makmume kalang kabut nungsang jempale. Duh, padahal itu Quran dawuh Allah, kalam Allah. Gitu. Al-Quran kalamullah, ayat itu kalam Allah. Kok nalika maca Quran kok blas, nggak ada suasana ketuhanan sama sekali. Blas. Napa sebabnya? Mergo lali. Sing dilingi apa? Sing dilingi aku maca didelok wong akeh. Nah aku ketok macaku kerep cepet ben ketok lek aku pinter maca Quran. Blas ketuhanane mboten enten. Termasuk kayak tadi lagi kayak mulai ngaji wah ngoceh ket mau sing diomongne bab Allah. Senajan sing kula omongne niki ket mau niku bab ketuhanan. Lek ati kula niki lali tetep nuansa ketuhanan mboten. Yen niki paling guyon-guyon kali sampean gojlok-gojlokan ngoten niku wau. Kok sama sekali gak ada suasana bahwa itu ilmu dari Allah, lalu sampean mendengarkan itu juga mendengarkan pituah dari Allah. Kula niki lak namung corong, ngoten namung kaset, sakjane sing direkam niku nggih ilmune Allah, kudune kan ngoten. Dan saya mendengarkan juga harus bener-bener merasa bahwa aku iki diseneni Allah, kudune ngono, kudune lho kok gak ngono. Pali. Napa? Pali. Kula nek maca surate pacare jan, masyaallah. Padahal ya kertasé niku kumel. Mergo dilempet-lempet lak kumel lah ya. Kertasé kok pacar dilempet-lempet kumel, diselempet nang kupluk dienggo salak. Kudu cantelno ketok sithik putih ngoten dijabut neh dilengsor bantal. Sesuk budal sekolah dideleh teng jero kaos, ben nemplek teng dodo. Kok suasana indahnya itu ada bahwa ini dari sang kekasih. Lho ngoten iku enten rasane. Sampai dimanapun aku berada selalu ingat kamu. Mau makan ingat kamu, mau minum ingat kamu, mau kemana saja ingat kamu. Duh. Kok bisa begitu? Tapi nek maca Quran kok blas ora. Salat kok blas ora. Karena apa? Lali. Lupa kepada Allah. Coba lek pas lagi. Wah, pas nelongso kabeh wis ora nek sing nulungi. Utange numpuk. Kabeh nagih, bojo pure, anak minggat, maratuwa ngamuk, tangga ora percaya. Pak RT jaluk tanda tangan, surat keterangan ra gelem. Dicekal, kalau itu mencibirkan bibir menutup hidung. Dianggap kaya sampah. Walah pun, nek ngoten niku mengke tersisa. Ya Allah Gusti, kula nyuwun terus dredes saged. Mergo suasana ketuhanannya muncul. Tapi lek pas lali ya lah. Setelah kaset sedina ping 50 ya. Paling ya
musik tok kuwi asik ya musik selawatan. Mboten tok ora ana terus ada nuansa bahwa ini selawat ketemu Rasulullah. Salate jenenge kan ketemu Rasulullah. Malah sing didelok malah penampilane duduk selawate. Mengapa itu padahal jelas-jelas ada nuansa ketuhanan kok nggak bisa masuk? Ya mergo lali. Kenapa kok lali? Ya mergo gak patek seneng wong sing disenengi duduk kuwi. Kenapa kok panggah seneng? Ya mergo ngecap, jadi seneng terus. Lha ngoten lho nggih. Dadi urute padha mawon. Sing pertanyaan pertama, kedua, kali ketiga itu sak urutan. Jadi kenapa kok sampai lali dan lali itu jadi nikmat? Ya karena seneng. Mengapa kok seneng? Ya mergo ketok terus ya, jadi seneng. Nah, nek kepengin mboten ketok terus ya dilalekno. Lah piye? Ya aja seneng. Lah nek pengen gak seneng, ya aja ndelok. Lah ben gak iso ndelok wong nyatane kedelok terus, ya jawabane terus ndi? Nguzlah. Niki sajane kan sik terus bab nguzlah nika. Lek ora enek obat sing mujarab supaya ati niki ben bener-bener nampa hidayah ing Allah niku sing ngungkuli nguzlah kalih tafakur niku mboten enten. Ya enten liyane ukur-ukur didongakno, ukur-ukur dikek pengajian ngoten niku ya obat tapi ukur-ukur mboten iso mujarab kaya dene nguzlah kalih tafakur. Mergo lek nguzlah niku terus putus hubungan. Mas yo pacar wong putus hubungan yo gak ketok, karena gak ketok gak nemen-nemen leh kelingan. Ya kalau kelingan tapi kan mung selintas ngoten mawon. Wong kok kaduan. Ya tapi lek bedino ketemu. Jadi bedino ketemu sama kadung giyeting karo wong. Bedino ketemu karo sama getingi, lak malah suwi apa angel lek ajeng ngapura. Tapi lek wong niku bar lara nglarakno sampean, wong niku minggat ning Sumatera napa teng Saudi napa teng Malaysia napa teng Brunei oleh 5 tahun ngoten terus mulai riyo-riyo teko njaluk ngapura kok lak terus yes padha-padha wis nganu wis ilang wis lali nggih wis gak ketok wis gak ngecap kok wis gak ngetel lek wis kadung ngetel wis 7 turunan aja ngambah omahku niku ki termasuk kahanan lho niku nggih niku termasuk akuan sing gambare iso ngecap. Lek pas weting yo ngecap getinge, lek pas demen ngecap demene. Jur akhirnya tumbuh syahwat. Lek wong geting yo syahwat pengen maido eleke, lek syahwate pas syahwat seneng yo pengen selalu dekat dengan dheweke. Wis pokoke piye? Kadung syahwate seneng duit yo, lek ketungunan duit seneng, lek gak ketungunan duit susah. Akhirnya terus lali dateng sing asli, lali dateng Gusti Allah, lali wis tau janji barang lali, jenenge lamis. Napa? Lamis janji gak ditepati lah terus lamis. Ngoten. Niku kudu disuceni lah carane nyuceni niku wau. Dibasuh nganggo napa? Istighfar, nganggo zikir, disabun nganggo istighfar. Dibilas nganggo sholawat maknane njaluk tulung Rasulullah kan ngewangi dongane niku sholawat lah karo Rasulullah pun mboten enten yo golek kiai supaya didongakne wong nek Nabi pun meninggal sing enten niku para ulama sing warasatul anbiya mboten saged wong pengen nata ati kenal Allah masuk ning wilayah ketuhanan kok terus nyepelekne kiai, ngelokne kiai, ngelokne ulama, apa meneh terus nganalisa langkah-langkah ulama, wis gak iso. Atimu gak iso kon tunduk ning Allah. Lho niki pun nas kok. Mboten kok kula sing nantang mboten nggih. Niki berdasarkan nas Quran hadis sing jelas. Ya senajan mungkin kowe ahli Quran, ahli hadis, tapi lek kowe ora duwe mursyid sing mursidan walian mursidan, wali sing mursid, tetap kue yudlil, tetap kue kesasar. Dalam surat Kahfi jelas, ya. Niku wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursida. Jenenge mursid itu mutlak. Nek urung-urung sing muncul niku kesombongan, nganggep alah apa kiai, wis ben ngocahe ngono kuwi tok wis lali sampean.
Lek wis lali ngoten niku wiridan dremi mil mboten kanggo. Ngeneke malah misuh. Ketepaan mun saya ndek wis kadung gak seneng wiridan. Terus anek kiai pancen nikmat wiridane ndek wis kiai wis suwi latihan dikire nggih. Pas ngono dipasare karo sing di omah katik ketepaan sing di omah niku murite dhewe anu ya Allah nyun barokah jenengan niki abah kula kapundhut jenengan dongaaken sampean ngapura kesalahane Mbak Yai mboten saged sowan panjenengan riyin cuma riyen nate pesen wasiat sak paninggalipun abah kula kupados pasrah dhateng panjenengan punji kula pasrah niki jenengan dongaake lah karo kiyaine ditahlili tenan lah krana nikmat ya ini nggih welas asih karo murid lah tahlilan nikmat tenan hadrah ilahiyah muncul ya mbake masuk di arena ketuhanan jadi nikmat la ilaha illallah la ilaha illallah niku nikmat tenan. Wah, akhire tuwa oleh tahlil. Dilalah tanggane si murid niki anak wong sing anti tahlil. Walah niku bener ya melok muni wong kancane muni lek melok muni ta. La ilaha illallah. La ilaha illallah melok umak tapi ning jero kono ya muni. Ya, bodi kesuwen tahlilan iki ngoten. Saged ta ngoten niku. Lesane la ilaha illallah atine diamput mboten saged lho. Berarti ati sing ngoten niku tidak merasakan sama sekali hadrah ilahiyah. Lho, mare nggih kudu disuceni. Nek nyuceni dhewe gak iso golek tukang cuci. Nggih ta nggih? Golek tukang cuci mesti enek. Setiap kota, setiap kabupaten, setiap daerah pasti ada orang yang sanggup mencuci itu pasti. Seperti dokter itu saat ini setiap kecamatan malah setiap desa sing ketoke wilayah apik niku dipasang puskesmas mesti enten doktere. Ya kantun purun apa mboten sampean berobat. Lah nek wis menikmati kesakitan ya monggo, ngenten kok wong niku menikmati kesakitan ngenten. Wis waras barang mau mulih kok rumah sakit niku nggih enten ngoten niku. Kula ate diceritani Dokter Rosid. Ya, yang anu dokter Jombang sing ngurusi RSI Jombang niku, Rumah Sakit Islam Jombang. Iku cerita nate enten tiyang niku mun waras ibu dinyatakan dokter kan mulai itu mboten purun mulai malah ditantang. Pak dokter, ini sebenarnya berapa atau sehari itu di sini biayanya berapa? Ini saya bayar untuk 1 bulan. Ini hotel ke rumah sakit. Berkenapa? Kadung roh nikmate suasana rumah sakit itu. Karena apa? Di rumah dia itu nggak pernah mendapatkan perlakuan yang lembut dari perawat. Mergo sing ngopeni anake, ya anake sibuk kabeh nawani obat ya. Mak ndang diombe, Mak. Udah waras ngono lho. Lara malah disenggreni ngoten. Nah, bosone rumah sakit, lah kok perawate niku iso cara Jawa, basa halus nuwun sewu, Bu. Niki sampun wanci ning ngunjuk obat. Nika obatipun. Ngoten niku sawenenge ra karuan. Nggih. Lho, mergo cilik nggih, enake mung sengsara ijik cilik diseneni bapake, bangsa wis tuwek lara diseneni anake, ngoten lho nggih. Lah nek ning rumah sakit dibasani karo perawate akhirnya malah dibayar, mung ketepaan wong sugih. Ampun Pak, dokter pinten niki jane sedinten. Niki kula bayar sak wulan. Itu larane niku jane mung 10 dina pun oleh mulih di rumah sakit mawon. Lho, niku napa sebabnya kok ngoten niku? Wong lara kok kenapa? Nekat ngoten niku. Mergo roh enake dadi wong lara ngoten lho. Jadi nek roh enake wong ibadah, roh enake tahlilan, roh enake salat, roh enake jihad, roh enake haji, mboten ngoten sampean takekne. Wong sing pun haji-haji niku. Mboten enak lho haji niku secara fisik wetek gleng, duengklek, sa'i, itu uyel-uyelan tawaf kaya ngoten. Wukuf teng Arafah dipepe kaya ngoten nggih sangune ya akeh kuduan lho nggih. Lho kok enek sing kangen pengen balik rono neh. Nah itu namanya sudah muncul hadrah ilahiyah. Hadrah niku suasana. Hadrah itu pangayonan di hadapan Allah. Betul-betul merasa di hadapan Allah. Ngono ngarep Ka'bah iso nangis astagfirullah ya Allah. Dan Ka'bah men kaya ngono duduk Ka'bah sing dadi soal niku. Nek Ka'bah ki namung watu ireng ngoten mawon. Gitu nggih. Tapi yang muncul kan soal suasana keton. Dan itu bisa muncul di mana-mana. Jadi kan maca Quran kok saged
muncul hadrah ilahiyah nggih saged drodosan. Upama mboten drodosan ya wedi. Kula niku nate nggih nuwun sewu niki tahadus bin nikmah. Karena sithik-sithik pun paham bahasa Arab. Kula nalika dadi pengurus pondok, keteng tambak beras niku dadi keamanan. Niku larangane dadi keamanan iku ya padha karo santri liyane to. Keamanan ya santri, sing santri biasa ya santri, hukume padha. Dilarang menonton film. Nah, kula pas dadi keamanan niku nggih. Kula dilarang itu ya jane gak oleh nonton film, tapi kan tugasnya ngawasi bocah nonton film. Nah niku lek teng daerah Jombang ya kula awasi. Lah ben ora konangan santri-santri, kula lek nonton film teng Surabaya. Zaman biyen sik mitra nika, mitra Titer Surabaya. Malah disiki sing santri-santri kan ngenteni teko Jombang agek ndelok. Sing pengurus keamanan kok malah ndelok film malah ning Surabaya film disiki sing anyar dhisik. Dene niku satu ketika kula nate maca Quran. Maca Quran niku. Nggih krasa diseneni Gusti Allah. Mergo pas kula waca niku ayate ngene ngeten. Atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab. Atakmuruna bil birri. Ana to kowe do merintah barang apik santri-santri mbok pengen ndelok film. Lha wa tansawna anfusakum kowe lali awakmu dhewe malah ndeloki film terus. Padahal wa antum tatlunal kitab kowe wis maca undang-undang pondok. Niku rasane kok ngoten ngene niku. Niki jenenge hadrah ilahiyah, dudu tafsir lho niki. Niki isyarah dari ayat yang kita baca, muncul ada hadrah ilahiyah, maka akan muncul rasa bahwa benar-benar kitab ini dari Allah. Karena ternyata setelah itu menyadarkan saya. Akhirnya kula terus duwe usul teng Pak Yai. Almarhum Pak Yai Najib Abdul Wahab. Nggih. Putrane Kiai Wahab tambah beras kula usul anu nggih. Keamanan badhe ngamandemen undang-undang pondok. Ben mboten keliru. Nek keamanan delok teng Job, menapa delok film ben gak keliru. Akhire kula usulke rancangan undang-undang dasar pondok pesantren diantarane wilayah undang-undang ini hanya berlaku di Kabupaten Jombang. Niku tok sing kula usulke. Dadi lek umpama nonton teng Kediri, teng Blitar, teng Tulungagung, kula mboten dosa, mboten salah. Undang-undangnya hanya berlaku di Kabupaten Jombang. Kan jadi kreatif ngoten niku. Gara-gara maca Quran, krasa enten hadrah ilahiyah, akhirnya muncul ilmu baru. Bahwa ini soal wilayah lah, akhirnya kreatif. Lajeng niki sik terus nganu cerita teng tambak beras niku. Cerita teng tambak beras. Malih. Lho niku sosok gregeten kalih bocah-bocah sak godaan kula niku. Sak kamar ngene godaan niku mosok sak kamar niku sing duwe sandal namung kula tok. Muga kula sing rada gedhe sing sok-sok kalih Pak Jamal disuruh makili pengajian nggih oleh amplop ngoten niku terus kula sandale apik dhewe. Teng warung sering bareng-bareng ngoten. Tapi nggih ngoten sandal apik niku mboten tau awet. Lha sing duwe sandal kula tok terus kabeh nganggo. Lha kula terus gawe undang-undang. Nggih gawe undang-undang. Godaan niku pokoknya dilarang gasap. Padahal ya gasap ora usah dilarang pancen ya wis karo kok gasap niku, tapi niki kangge kamarku untuk menekan. Terus niku kanca kula gawe kesempatan, ora oleh gasap piye yo. Banyak nang duwe sandal dik butuh sandal yo nganggo. Lha saiki aja kok terus undang-undang ngono Mas. Lah piye? Ya pokoke apa wae sing ning kamar kene kae bareng-bareng ngono kok malah ben ora gasap diwales aku kula. Yen tak gawe undang-undang sing niku berlaku umum kula batesi, undang-undang ini hanya berlaku di Kabupaten Jombang. Lah iki genten diwales ngoten saiki. Tak arep undang-undang kok dhisik perangkate didelok. Wong pancen bocah melarat-melarat sangune kurang itu sandal ilang-ilang terus yo mesake to. Ya saiki sampean duwe sandal yo anggap wae iku sandale umum ngono dadi kok gak gasap.
Ya bener ya anak kula ngoten. Akhire wis ngene, ben ono bedane. Iki sandalku gak oleh digasap, tak tulisi jenengku. Lah kowe aku duwe dhuwit, yo tuku kok. Sak gothake enten bocah 40 ae. Nalika semanten sandal jabit niku pun 1000 ae. 40.000 di amplopan pengajian nembe 20.000. Sekitar tahun pinten niku 78 79 niku. Niku terus kepeksa kula niku ngoten niku. Nukokne sandal bocah-bocah ngoten niku. Ya tapi nggih diwelehne neh. Krana niku kula niku sombong, metu takabur ya lah. Wong sandal sak gethane sing nukokno aku kabeh. Lho ngoten. Wah akhire kula kan nggih ngawur, gasap genten. Wis gak oleh gasap undang-undange kan asalnya kula ambisi wau supaya undang-undang pergasapan itu bisa berjalan, maka seluruhnya saya belikan sandal. Terus undang-undang ditulis dilarang menggasap sandalnya siapapun di kamar ini. Ya kula pas sandal kula mboten enten teng jeding. Kula niku nganggo sandale bocah. Ketepaan bocah niku nggih kreatif. Ayo undang-undange gak oleh padahal sandal sing nukono kula lho niku. Sandal itu kono kula. Kok asale gitu perjalau. Sono kono ya aku berarti ya duitku halal iki tak gasap ora apa-apa. Tapi kan lupa bahwa ada undang-undang. Lho, ngoten niku kula nggih delalah. Ngoten dalu niku nggih maca ayat niku. Kula niku lek ndres Quran mboten nate kula temanyen ora tau khatam. Kula nek maca Quran nggih langsung buka sak buka-bukae ngoten mawon buka. Ya. Pokoke Quran tak waca. Lho men niku delalah. Sing kula buka, ya niku ayate nggih niku wae malih. Atakmunan nasa bil birri. Lah aku diseneni nah kula iki. Cek tas mak dilokno bocah gasap saiki dilokne Quran. Itu karena ada hadrah ilahiyah, suasana ketuhanan bahwa Quran itu dawuh Allah. Mergo kula sik teng pondok urung patek kaken dosa ngoten. Nek wis ora patek ning pondok niku salah wis ora patek terus pondok kan jamaah rada tertib anu. Urung kaken persoalan itu lho nggih. Barang sih ditanggung kiyaine. Jadi kadro ilahiyah itu ternyata memang penting. Nek kadro ilahiyah mboten muncul, lah mbok maca Quran ping 1000 ya panggah bumen tuwa. Mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ngoten. Pak Yai Wahab almarhum. Wahib Wahab niku Menteri Agama, putrane nek Kiai Wahid Hasyim kan putrane Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai Wahid Abdul Wahab niku putrane Kiai Wahab. Menteri Agama juga tahun pinten niku. Niku nate hadir teng Tambak Beras cerita. Si sinten Van der Plas. Ya sinten Van der Plas. Senukor gurunya. Yang londo sing apal Quran, apal Bukhari Muslim, macam-macam kitab kuning niku mengetel. Wayah muktamar. Wayah muktamar NU itu kan diundang penguasa londo termasuk wakil yang anu diundang minangka makili pemerintah. Ya beda pas jejer kali Mbah Wahab. Sekali Mbah Wahab itu ditawani. Cuman kan Anda tahu ini hukum ini Quran ayatnya gini hadis kok sampean tetap pakai agama yang bukan Islam itu apa? Ya bener jawabnya. Saya belum dapat hidayah jadi. Kok bayar jawab ini? Saya belum dapat hidayah. Kejadiannya pinter ya, pinter bisa menjawab, tapi itu sama sekali nggak ada suasana ketuhanan. Dia menganggap bahwa hidayah itu apa gitu aja gak? Ya, makanya suasana ketuhanan, hadrah ilahiyah itu tidak bisa diatur dengan cara berpikir, dituturi, diomongi, dicetak buku, nggak bisa. Hadrah ilahiyah itu harus benar-benar melepas hati, ngonceng hati dari atribut-atribut yang membuat kita terlena. Niki mboten peduli wong bodoh, mboten peduli wong pinter ngeten iki. Kata wong pinter sing iso maca Quran tapi blas Quran itu tidak pernah naik dari ubun-ubunnya. Bahasane ngoten. Anhanajirin. Quran yang mlebu metu tenggorokan lambe sama sekali nggak bisa masuk ke hati, juga nggak bisa naik sampai diterima Allah di aras Allah. Niku mergo napa hatine niki? Hatine sik lali terus. Lah untuk itu semua harus dicuci
dengan zikir, dengan istighfar, dengan banyak hal. Sing zikir hati, istighfar hati. Betul. Lah mboten ngoten saged. Betul. Mergo akibatnya benten. Nek wong niku mlebu teng hadrah ilahiyah, niku mesti suasana batinnya suci. Bebas, suci, lepas dari kepentingan-kepentingan selain Allah. Mesti ikhlas. Niku lek wong atine resik. Lah nek wong niku lali, ngoten. Nggih. Wong niku lali, ghafalat, niku akibatnya mesti napa? Menjauh dari Allah Subhanahu wa taala. Dia pasti terhijab, tidak bisa mengingat Allah. Dan pertanyaan saterusipun Syekh Ibnu Taala ndawahaken kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Kaifa kaya apa yarju ngarep-ngarep apa ati, ngarep-ngarep an yafhama ingin to paham apa ati daqaiqal asrar yang pira-pira lembute pira-pira rahasia. Sementara wahwahale utawi ati iku lam yatuk durung tobat min hafawatihi saking pira-pira kesalahan. Ngoten hafawat niku napa nggih? Kesalahan niki lho. Kesalahan omong, kesalahan kesimpulan, kesalahan ngeten. Loro tambah loro pira? Telu. Sing bener pinten? Loro tambah loro papat. Dia ngwayal mawon, loro tambah loro, telu kadang telu kok. Selama dia urung tobat dari hal seperti itu, ya tidak mungkin toh bisa menerima keputusan loro tambah loro papat. Nanti kok dek kabari sing tabrakan mang wong pira? Niku lho ning sandinge makam Bung Karno, ngono tabrakan wong pira ngono? Wong 5, sing sitok ora. Wong 3. Selama sing siji informasi ngomong 3, sing siji ngomong 5, maka sing duwe keyakinan 3 gak akan bisa menerima 5, sing duwe keyakinan 5 gak akan bisa menerima sing 3. Sama dengan kita. Nek kula panjenengan kesimpulan akeh sing salah. Urip kuwi agar pengen penak ya duite sing akeh. Lah ora duwe duit ya uripe gak penak. Lah iku dienggo petentengan. Maka kesimpulannya Indonesia ini akan tentrem, rakyat akan guyu kalau uang ini beredar semua pegang uang. Ngoten. Saya berpikir terus kalau itu yang dipakai teori, maka berita dari Allah nggak akan masuk. Rahasia Allah bahwa ngene loh carane ngoncai ekonomi Indonesia, wong rakyat Indonesia ben tentrem carane ngene, nggak akan diterima. Wong hafawatnya masih terus diugemi. Dia sama sekali tidak pernah melepas istilahnya apa? Ngerangkul pedoman dia yang sebenarnya itu salah. Lu wong lek pun kadung metenteng salah ngoten. Salah tapi metenteng niku hafawat namanya. Dosa, salah, keliru, melenceng, tapi diugemi terus. Ini ku jenenge apa? Hafawat. Bagaimana bisa menerima petunjuk Allah, rahasia Allah, ilmu-ilmu Allah yang rumit-rumit? Kalau selama ini dia karena seorang ilmuwan atau mungkin dia karena memandang dunia ini hanya yang wadak-wadak saja, diberitahu tentang yang gaib-gaib ya mesti gak nampa. Gak iso ndang ngono. Oh iya, panjen ini aku karo Gusti Allah iki diparingi lara sing ngene iki maksude. Gusti Allah iki nyelametno aku. Lah aku gak lara ngene, menawa aku kepleletku setengah mati. Karena aku saiki dikek lara ngene aku ora iso obah. Ini karep sombong sing tak nyombongi apa wong. Ini kan dijejek menawa wis rubuh ngoten. Lah terus sadar matur nuwun Gusti, matur nuwun. Alhamdulillah. Jadi sing nunggoni bingung. Mergo napa? Nalika piyambake ngrasa terhadrah ilahiyah pas lara, mergo atine wis resik, mergo wis nrimo, mergo wis ikhlas, niku muncul kesadaran-kesadaran, muncul asrar, muncul rahasia-rahasia yang dia pahami yang mungkin orang lain sama sekali gak paham. Sehingga dia wis lara nemen niku lho. Ijek muni alhamdulillah, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Padahal lara nemen niku. Kenapa? Yang baik menemukan hikmah-hikmah yang tidak mungkin bisa dipahami oleh orang yang tidak bersih hatinya. Ngoten. Mergo daqaiqul asrar,
rahasia yang lembut dari Allah itu hanya bisa didapatkan dari ketakwaan. Tanpa bertakwa nggak mungkin bisa mendapatkan petunjuk dari Allah. Nah, sementara orang yang metenteng ngugemi pendapat yang salah, itu jenenge wong sing musirun, israr alal maasi. Israr niku begedut, ngerti begedut. Cara ditangkir iki napa begedut niku. Dablek, pancet mawon. Ngomong ngene iki salah aja ngene, sing bener iki ora. Yen bapakku lek ngene kok. Ya nggih, apa tukang biyen lek mulangi bapake lek gawe sambungan kayu niku langsung wis disambung dikoak-koak ngoten mawon lah. Teori sing sakniki kan kudu enten napa nguntu walang ngoten niku dicatok ngoten. Dikandani sing duwe omah. Pak tukang ampun ngoten lek nyambung kayu niku lha niku nggih mengke dimoti usuk 5 lah nggih pun mentelet ngono. Wah, mboten niki bapak kula bilih nguru nggih ngoten kok. Gak ngerti lek bapake biyen niku duwe asrar. Duwe takok ikul asrar mergo napa? Riyadhae kuat, tirakate kuat, karo Gusti Allah diparingi wisik, dikei ilmu batin, ngerti rahasiane kayu. Pas ngatek kayu niku enek dongane. Dadi ya masih nyambungi tegleng ngoten ya kuat. Lah sing sakniki donga kuwi ora patek direken. Enak teknik-tekniknya gak direken pisan, ya wes ngayal, gitu. Lah bungsu ngayal ngoten ya apa ya iso napa saran? Tiang sing salah kok ngayal, dosa kok bangga, lha kok ngayal. Dosa kok digo kebanggaan. Aku ya amene wis ndak 5 botol urung mendem aku. Ngoten niku lagi. Dosa kok dibanggane. Niku pun ngoten niku pun mboten iso napa asrar hidayah. Iki elingno kaya apa mboten kena. Saestu. Tapi lek sing ceritane dek kapan niku? Sing nika maling bajingan tengik niku. Ming perkara kesenggo entung ngoten mawon. Niku lek pas enten hadrah ilahiyah ngepasi iso ya iso dadi wong apik. Lho ngoten niku mulane nek kepengin napa hadrah apa menapa ilmu rahasiane Allah yang rahasia itu mesti selalu yang terbaik. Selalu yang manfaat, maka jalan yang paling mudah yang harus ditempuh adalah takwa kepada Allah. Allah Ta'ala dawahaken wonten ing ayat surat Al-Baqarah ayat 280 kali dawahaken wattaqullaha wa yu'allimkumullah. Ittaqu padha takwa sira kabeh. Allah ing Gusti Allah. Wa yu'allim lan mesti bakal mulangi sapa Allah kum ing sira kabeh. Ngulangi kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Jadi lek wong niku pengen oleh ilmu sing terbaru, data yang akurat, tidak melalui kabar berita sing teng celomet. Niku Allah sing akurat. Carane nyuwun pirsa teng Allah, ya takwa. Lah wong maksiat ijik sedina ping 1000, salat istikharah terus oleh jawaban ini sing dadi wali kota ngono wis diku dalil akhirnya istiqoroh politik gitu nggih kepentingan duniawi urung diresiki ora wedi karo Gusti Allah tapi wedi kelangan duit, wedi kelangan jabatan, wedi gak duwe bola, wedine ora wedine kalau wedi liyane Gusti Allah jenenge ora takwa Allah kuwi takwa duit, takwa jabatan, takwa bojo, takwa anak, takwa sawah, takwa toko, takwa pasar, ora takwa Allah. Iya betul sakit nabi ilmu. Wonten hadis sana dawaken ayat sana apa? Hadisipun Rasulullah dawaken man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Man utawi sapa wong iku amila gelem nglakoni sapa man bima kelawan ngelmu sing setitik pun bima kelawan apa ae ahli maka ngerti sapa man. Sampeyan ngerti napa sithik bab salat sampeyan lakoni salat. Sampeyan ngerti zikir sampeyan lakoni zikir. Sampeyan ngerti napa sampeyan lakoni. Mengke warasa mengko mesti bakal maringi hu ing man sapa Allah Gusti Allah maringi ilma ma ing ilmune barang lam ya'lam kang durung tau ngerti sapa man. Barang siapa mau mengamalkan ilmunya pasti Allah akan memberikan ilmu baru yang sama sekali dia belum pernah tahu.
Lha niki lak berarti napa ajang amba saking Allah taala to. Lah kok ora panggah ilmune mulek kayak panggah teori ekonomi John Locke, teori ekonomi iki ora nek perkembangan mulek kayak kebiyen ngoten niku. Nggih. Coba toh cari terobosan baru. Terobosan baru kayak pundi? Wong wa ma'utitu minal ilmi illa qalila. Seliramu ku diparingi ilmu saka Allah mung sedidik banget. Lah pengen oleh ilmu sing akeh sing pundi? Ya kan sumber ilmu sing hakiki, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Mulane ya kudu ngamal miturut perintah Gusti Allah, bertakwa. Wonten ulama asmanipun Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in menika termasuk salah setunggalipun imam sing terkenal. Niku dawuh ngeten iki. Dawuh ngrasani cara Jawane. Yahya bin Ma'in rahimahullah dawaken at-taqiyyu Ahmad bin Hambal wa Ahmad bin Abil Hawari. Ngoten. Faqala Ibnu Hambal libni Abil Hawari, ya Ahmad, hadisna bihi hayatin fihi kayatin sami tahamin ustadzika Abi Sulaiman. At-taqiyu ta wong sing takwa iku Ahmad bin Hambal, Ahmad bin Hambal wa Ahmad bin Abil Hawari lan Ahmad bin Abil Hawari. Ahmad bin Abil Hawari niku termasuk ahli hadis ya, masuk ahli hadis. Akhirnya faqala Ibnu Hambal, Ahmad bin Hambal iki mireng rasan-rasanane ngeten iki terus sowan tenggene Syekh Ahmad bin Abil Hawari. Faqala Ibnu Hambal ibni Abil Hawari. Ibnu Hambal bin Abi apa matur dateng Syekh Ibnu Abil Hawari, mature ngeten jenenge padha-padha Ahmad. Ya Ahmad, Syekh Ahmad, mbok panjenengan kersa paring hadis, nyeritakaken hadis sing panjenengan midhanget langsung saking guru panjenengan. Yeniku Kiai Abi Sulaiman. Faqala Syekh Abil Hawari lajeng jawab, ya Ahmad, qul subhanallah bila ujbi. Enten hadisnya enten niki. Guru kula nate dawuh ngeten, ya Ahmad, Ahmad, qul ngucap sira subhanallah bila ujbin. Subhanallah mudni ngono ning bila ujbin kelawan tanpa membanggakan diri. Subhanallah, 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 subhanallah tanpa membanggakan diri. Kadang-kadang kalau jenengan lah wiridan kedua terus cek bangga, aku saiki wis iso wiridan rada suwi gak keringingen kaya biasane. Oh, bawang-wong kuwi wis wiridan dulu wis kudu ngalih lho nggih. Kita khusuk madhep ngulon wiridan tapi tiba ngrasani kancane ini mergo ujug. Pesene Syekh Sulaiman mboten ngoten. Ya Ahmad, qul subhanallah, muni ya subhanallah. Oleh muni bila ujbin. Faqala Ibnu Hambal. Ibnu Hambal lajeng dawuh nirokke niku wau, subhanallah. Muni ngoten. Subhanallah. Tapi oleh muni wa tawalaha bila ujbin. Oleh muni dawa, tapi bila ujbin, bener-bener tanpa ada rasa ujub. Yes, dihayati betul. Lajeng faqala Ibnu Abil Hawari, Syekh Abil Hawari dawuh, nek sampan wis ngoten pun muni subhanallah pun boten ujub, baru kula ceritani. Sami'tu Aba Sulaiman yaqul, guru kula Syekh Abi Sulaiman dawuh, idza ittaqadatin nufus ala tarkil asam jalat fil malakut wa adat ila dzalikal abdi bitaraifil hikmati min ghairi an yu'addiya ilaiha alimun ilman. Niki hadis. Idza ittaqadat tetkalane wis tekad wis metu bundelane wis napa jenenge wis duwe niat sing kuat
Apa al-nufusu pira-pira ati duwe niat sing kuat ala tarkil asami ing atase ninggal pira-pira dosa. Lek ati niki wis duwe tekad kebiasaan ninggal dosa, jalan mongko bisa pertelo utawa jalan mongko bisa manjing apa nufus ati manjing fil malakut ing dalem alam malakut. Hati ini gue bener-bener gak kena dosa. Lu ibaratnya kaya antena parabola sing gak kaling-kalingan wet. Lu iso napa madhep teng planet satelit sing pundi mawon saged. Lu iso maca siaran sing teng napa TV Australia, TV Prancis, TV pundi-pundi saged masuk. Nggih. Lah beda lek enek parabola kaling-kalingan napa blalak klopo ala niku mengke siarane nggih ora karu-karuan. Nggih ngoten. Enek handphone kok kaling-kalingan gunung. Ditelepon ya ora kena. Paling ana jawaban di luar area ngoten. Niku napa mergo kaling-kalingan. Ati nggih ngoten. Ati niki lek kaling-kalingan dosa napa siarane kang Allah mboten saged. Tapi lek dosane ati niki pun jadi tekad, jadi kebiasaan berarti bersih, maka hati itu bisa manjing, artinya bisa masuk ke wilayah alam gaibnya Allah. Wa'adat lan bali apa nafsu ila dzalikal abdi maring mengkono-mengkono kawula sing duwe ati sing pun bisa melanglang buana, istilah bisa kemana-mana, mencari berita kemana-mana sampai ke planet Allah, sampai ke alam malakutnya Allah, niku terus balik. Nalika balik si ati sing pun ngelancar teng pundi-pundi niku wau balik teng menungso bitara ifil hikmati dengan berbagai macam hikmah. Moro-moro ngerti sembarang kalir min ghairi an yu'addiya. Kalau saking tanpa yen to nekaaken ilaiha maring hikmah. Sapa sing nekakno alimun wong alim nekakno ilmaning ilmu. Lho aneh teng mriku tanpa enek guru sing nekakno ngelmu ning dheweke piyambake pun nggawa hikmah dhewe saking alam malakute Gusti Allah. Mergo hatine resik, ora tau dosa. Mulane wau didhawuhke kalih Syekh Ibnu Athaillah, bagaimana hati itu bisa menerima sinyal-sinyal ilmu dari Allah, wong dia terus melakukan dosa. Lek dosane lambe ngono istighfar lambe gampang, lek dosane ati. Lah niku lek mbok diresiki napa nggih saged. Akhire Maqala Ahmad bin Hambal salatan wa jalasa salatan. Ngoten. Sampai Ahmad bin Hambal iku bisa diceritani saking Ahmad bin Abil Hawari ceritane hadis niki. Iki terus lungguh ngadeg, lungguh ngadeg, lungguh ngadeg. Lungguh ngadeg niku krana napa? Gumun. Iya bener ya. Nggak lungguh nah, arep pamit gak sida lungguh nah. Akhirnya nyampai dawuh masami tu fil Islam bi hikayatin ajabu ilayya min hadhi. Aku durung tahu anu sinten saya kula niki dereng tanate saya mireng cerita hadis sing aneh kaya niki kok penak men enten jalan tol penak ngene iki. Niki lek jenenge jalan tol lagi masih gak tahu ngaji pokoknya atine resik insyaallah telah informasi pirang-pirang ke Gusti Allah. Lho penak lah tapi ngresik ini kuwi zaman saniki ya angel kok. Cipratan kotoran niku sak nggon-nggon golek banyu resik saniki angel mbok. Gitu nggih. Untuk akuan niku saniki ya akeh sing ngapusi kok. Bangsa dites niku nggih renik-renik jasad hidup niku tesih enten kok. Niku akeh banyu lah napa malah golek hati resik angel, hati jujur angel. Ngoten. Terus summa zakarul hadis alladzi dzakarnahu. Ngoten. Akhirnya sampai arep nyaingi ngoten lho nggih. Syekh Ahmad bin Hasan nyalingi. Nah, tapi enten niki enten hadis. Kula nate mireng enten. Hadise uline ngeten niki meh sami kalih hadis panjenengan. Man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Lha hadise gede wau. Niki enten hadis sapa wong nglakoni apa sing wis dingerteni.
Lek kuwi wajib ya dilakoni wajib, lek kuwi sunat dilakoni sunat, lek kuwi haram dilakoni ditinggal mergo haram, lek kuwi makruh ditinggal mergo makruh. Nah, gelem nglakoni ngoten mesti Allah bakal paring ilmu sing salawase dhek durung tau ngerti. Sumaka Ali Ahmad bin Abil Hawari, sodakta ya Ahmad, wa sodaka syekhuka. Leres panjenengan, leres guru panjenengan. Kula saking menika, kula panjenengan sedaya kedah yakin dateng keimanan kula panjenengan piyambak niki sedaya mboten ngangge teori-teori pendidikan rasional macam-macam. Teori niki lek pertemuan sekian jam mboten ngangge teori niku. Niki jalan pintas. Nggih. Niki jalan pintas untuk langsung bisa komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Gusti Allah sakit benar-benar dados ingkang mutakin dengan ingkang sakit nampi pitedah ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi ya man bi yadihil khairu kulluh. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Awnina bi halalika wa haramika bi fadlika amman siyaka bi ta'atika wa masyatik. Rahmatika ya Rahman Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.